Kali kita hadirkan kembali bersama ada Ana Sanjaya. Wista coba muat ke hati Bapak Ribai. Oke. Senyatan iki senajan beri rasane aku kudu sadar diri. Biar kowe ninggal tanpa pamit karo aku. Saiki witeko ning ngarepku mung ngedang sadar posisi kau tak iso duwi mergo kowe sing tak tresno malah dia mung iso tak pendem ning ati rasa sayang ro tresno kowe iki aku tresno kowe kowe tresno spesial warna pai. Let's go.